สวรรค์มูกับปรงารสKanjeng Sinuwun. Kula ugi mangge harjo Kakang Patih Udara. Nggih. Wonten penggitika ingkang ngadhawuh Kanjeng Sinuwun Bromatunjung. Uga sampeyan Paman Tripamengku padha ngaturake sembah ing ngarsaning ingsun wis tak tampa. Syukur bagi padha manggih raharja. Mekaten nggih sabda panjenengan dalem tansah kula sedhi ing mangkinipun mugi dadosna kayuhanan kula. Sak keluarga kula Kanjeng Sinu. Iya, iya. Rehning iki garwaku diajeng Ratu Pramesti Ngabiyantara ing ngarsaning sun. Tak purbane luwih dhisik. Oh, ngaten, semoga niki. Kanjeng Ratu. Inggih, Kang Mas Prabu. Padha raharja ing ngarsaning kula ngaturaken pangabekti kula Kang Mas Prabu. Iya, iya. Tak tampa gawe suka gembiraning jas pun Kakang wong ayu. Nanging yen tak waspadakake wiwit saka sajroning kedaton nganti ketemu kelawan punggawa pepandhe rambalapar semene akeh kok tak sawang katon renguing polatan jaiting netro rengkuning wadono meratandani kalamun nobab kang sinandi kang da kang gawe sengkeling atimu sayektine kuwi ana apa to diajeng jalaran siadan pun kakang kuwi katemben wae Sri Nugroho momongan kang katemben lahir mijil wanita to pawestri. Lah kok Siadi katon sungko yang penggalih kuwi sapa apa-apa dia sing?
Keparenga kula matur Kang Mas Prabu. Matur apa? Sanatian linali-lali. Sanatian dipun tutup-tutupi. Tetep rumaos cuwa sabeting batos Kang Mas. Mengko dhisik to. Kok cuwa kuwi sing jalaris diajeng cuwa kuwi apa to? Rumaos dereng sampurna. Malah keporo kuciwo dene jejering garwa dereng saged mingsungsungaken putra kakung saking nganggo kula Kang Mas Prabu. Amarga si Adi kuwi ora peputra mijil kakung, banjur kuwi sedih gelo atimu. Lah terus sabab apa? Yen to putramu mijil pawestri kuwi ngopo kok si Adi dadi gelo? Pancene ngopo yen putramu kuwi wanita? Mestinipun menawi putranipun kakung rumaos bejo mulya, menawi kula saged nurunaken putra mijil priyayi ingkang pantes nglintir keprabon jumeneng nata. Kamangka putra dalem menika mijil pawestri Kang Mas. Kuwi to. Kuwi sing jalari sungkawaning penggalihmu to diajeng. Wis to wis tak kandhani ya wong ayu. Sanadyan to putramu ki wanita apa priya tumraping pun kakang kuwi tanpa prabeda. Awit Gusti Kang Akara Jagat wis paring marang si Adilan pun kakang apa wae mesti kuwi wujuding mujudake sajining nugraha. Mula si Adi aja sungkoe penggalih. Pun kakang wae tetep seneng kok. Nadyan putramu kuwi mijil wadon. Ngen tak kandhani kene-kene lungguh. Lungguh kene. Wah. Lah kok malah jebul peputra kok malah susah penggalih kuwi piye to? Ngene diajeng. Tak kandhani wong ayu supaya wong duwe derajat pangkat kalungguhan kuwi ora ditemtokake dening wanita utawa pria. Para pinter kae paring pangandika ana telung perkara sing ndadekake wong kuwi bisa kacinungan kalungguhan. Sing diarani wirya, arta, wasis. Wirya kuwi tegese wong sing duwe derajat pangkat, arta kuwi wong sing duwe kasugihan, wasis kuwi wong sing kasinungan kapinteran. Lamun telung perkara kuwi mau bisa dikuasani dening anakmu Nadyanto mijil pawestri. Eng mengkone tak kegadang bisa nglinter keprabon dadi ratu ing Majapahit kaya dene pungkakang iki. Napa nggih sakit kasembadan to Kang Mas Prabu? Loh iso. Iso. Watone si Adi pinter anggonmu ngulawentah putramu. Nganti tumeka pintering babakan apa wae. Ya kagunan yen perlu kanugara kanuragan Aji Joyo Kawijayan pinter serawung marang sapa wae. Sanadyan to mengko serawung kalawung kalawung cendhek kalungguhane ora ketok dhuwur. Serawung karawung luhur ora ketok cendhek. Dadi bisa manjing ajur-ajur mengko putramu iki tak gegadang bisa dadi ratu ing Majapahit. Kakang Maudara, iki lho. Garwaku kok cuwa sause duweni putra putri kepiye Kakang Maudara? Kepareng kula sumlatur Kanjeng Sinuwun. Nggih sampun kinten-kinten menawi to kula menika lumancang ing karsa wit kula ing mangkinipun badhe matur wonten Kanjeng Ra. Ora, kepara malah pengendikamu kuwi tak enteni. Nggih. Ala tanpa rupa Kakang Maudara kuwi jejering saka Guring Majapahit. Ngaten lho niki. Nyuwun sewu Kanjeng Ratu. Kula mboten maiben menawi to panjenengan menika radi cuwa manahipun. Wit Kang Putra mijil putri. Ning sampun kathah-kathah dipun pengindakaken wonten ing Kanjeng Sinuwun Bro Matunjeng. Lanang wadon kuwi padha wae jejer ing mriku wonten titahipun Gusti ingkang akarya jagat. Mriku netipun menawi to putri
menika tetep ing mangkripun ginadhang dados ratu wonten ing Majapahit. Ning poto. Panjen leres. Sedaya ngilmu syukur bagi ngilmu jaya kasantikan. Karena menapa? Kathah negara-negara sana menika Srikandi, Srikandinipun Senopati, Senapati menika mijil saking pawestri Gusti. Nah iya to. Lanji, mila ngaten. Sampun ngantos mangro, sampun ngantos panjenengan cuwa ing penggalih. Rak ya ngono. Dia. Leres punapa ing dados aturipun Adipati Maudoro. Iki, Gusti Ratu. Ampun panjenengan. Penggalih perkawis putrinipun menika Wijil Putri. Awit sampun dipun naturaken kalian Adipati Maudoro kata sanget ratu-ratu kang jumeneng wonten sak indenging Nuswantara menika jejeripun putri. Ngeten Kanjeng Sinuwun. Menawi to kula nyumurapi dhateng putra panjenengan, kula kok emut lakon kula. Lho, lakon apa to? Inggih. Nggih wonten wulan menika. Wulanipun menika pas purnama siji. Purnama siji ana kedadian apa Kakang Maudoro? Kanca istri kula menika nggih nglairaken punang jabang bayi. Lho. Ateges kowe uga peputra Kakang Maudoro. Leres Kanjeng Sinuwun. Lanang apa wadon? Nggih. Menika mijil kakung. Ora apa to? Yen ora wadon mesti lanang. Yen ora lanang mesti wadon. Wong wadon tanpa wong lanang tanpa guna, wong lanang tanpa wong wadon ora ana apa-apane. Leres banget menika Kanjeng Sinuwun. Lan gendeng mijilipun jabang bayi menika ngepasi pas purnama siti. Lah menika wonten gendeng cenengipun dipun tetengger yasmo. Nggih, asmanipun menika Damar Sasongko nggih Damar Wulan. Damar Wulan. Nggih. Damar kuwi sing ngarani. Nggih. Cahya Wulan kuwi mbulan. Sasongko iku. Nggih, nggih. Yen ngono mah ngene, Kakang. Pripun? Tiwas kebenaran. Anakmu lanang, anakku wadon, besok awake dhewe besanan. Leres Kang Mas Prabu. Besanan karo aku. Nggih. Menawi to kula raos kados dinugrukan Gunung Madu. Ning terus pundi nggih? Kula menika jejeripun wonten sak ampean panjenengan. Menawi to kula mengke ya tangih lamun kaya dene cecak nguntal blek wong cebeng gayuh lintang tumrapin kula nyuwun pangapunten Kanjeng Sinuwun. Yo ora kaya mangkono. Iki kados pundi Kakang? Menawi Sinuwun Prabu sampun ngersakaken ingkang kados mekaten mesthinipun panjenengan nampi kemawon. Yo ngaten. Nggih jejodhan menika. Mbok pinten dadosaken panggesangan panjenengan mangke dados mulya salaminipun. Nggih. Mbok menika ngaten Kanjeng. Sowan Sinuwun. Kang Maudoro. Iki Kanjeng Sinuwun kados pundi? Ana sowane tumenggung Harya Jejetan. Ngaten nggih. Duk rikala semana dados utusan landhani. Lah ra apa to? Monggo kapurbo Kanjeng. Harya Jejetan. Dawuh dalem Sinuwun. Padha basuki praptamu ing ngarsane ingsun. Nggih, awet pangestu panjenengan dalem anggen kula sowan tansah manggih karaharjan. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya konjuk Sinuwun tak tampa gawe suka gemiraning tiyas ingsun. Harya Jejetan, nalika semana sira tak utus nganti sajining nama-naman sing jenenge Joko Mercu. Awit ana gandeng cenenge kelawan mbalelane si Bandar Subali ning Kadipaten Grati. Banjur kowe saiki teko tanpa nganti sing jenenge Joko Mercu. Kabul kausanane kepiye harus Jejetan? Nggih, keparang matur manahi lepat nyuwun sagunging samudra pangaksami sinuwun. Gage matura, daya-daya ingsun kepengin ngrungokake, kepengin midhangetake aturmu.
Nggih. Estunipun sedaya dawuh panjenengan dalem sampun kula tindakaken. Wis mbok tindakake. Nanging anggen kula sowan pancen wonten wigati sinuwun. Ana wigati. Mengko dhisik, setan. Nyolowadi ngono tak kandhani ya cecetan. Aturmu kuwi suwaken luwih dhisik jalaran sing ana bab sing bakal tak rembug lan garwaku lan para punggawa. Kowe seneng apa ora? Kira-kira yen ingsun kuwi peputra. Wah, kok minangka abdi wonten ing Majapahit menawi panjenengan anggadhahi putra, kula remen sanget. Wis perkara ing grati aja dipenggal sik engko dibacutake iki. Sini diajeng. Nyaket opo Kakang? Wah, iki mau durung wae pun Kakang kuwi aweh tetenger kelawan putramu kok wis kaya mangkene lakon. Nggih. Monggo enggal dipun paring tetenger mriku Kanjeng Sri. Tak ayu-ayu tenan. Ini putramu mau mbok wene tetenger Damar Sasongko. Damar Sasongko, Damar Sasi, nggih Damar Wulan. Ayo-ayo lah kaya tumpuk undung. Saiki putraku gandeng mijil kawit pawestri, mugo sineksenan jagat saya sini. Bakal tak weni tetenger Sri Subo Siti. Sri Subo Siti. Subo Siti. Jah, mengko yen ana dina kang prayoga bakal tak pahargya pitung dina pitung bengi saking kagunan kang ana Majapahit bakal tak gelar. Oh ngaten. Nanging reh ning kisah ana perkara sing bakal diandharake dening Arjutan kula semene sawetara ya diajeng sepuh kang prayoga. Monggo Kanjeng. Haryo Jetetan. Nggih, kula di pangarep-arepku tumrap jeneng sira apa sing kok andharake kemau muga-muga purwa madyawasana tegese wiwitan tengahan pungkasan ngenyenengake penggalipun Kakang engkok pun Kakang malah penggalih ingsun jejening ratu sing lagi wae duwe putra anyar tak jenengi Sri Subha Siti lho yen aturmu ki mengko gawe senenging penggalih ingsun nuju prana ing ngarsane ingsun mergo angsahmu menang. Wah, pitung dina, pitung bengi bakal tak anake ropian-ropian ing kraton Majapahit. Mboten tambah wau semanten lho, mbok sewulan ngoten. Sewulan. Mergo senengipun menika. Apa Kakang Mangudara maharga sisan ana ing papan kene? Saiki menika. Nggih. Ya wis yen ngono digenepi. Nggih, menika pra. Aja mung sewulan, selapan. Kok selapan? Selapan iki piro? 35 dina. Iki dina apa to iki? Menika dina iki anggur sih, anggur kasih. Besok anggur kasih buri dianake ropian-ropian sedina kok sedina. Selapan. Sedina sewengi, sedina sewengi. Mungkin nanggap karawitan. Nanggap karawitan. Iya. Mongsok mung karawitan. Lha mongko gelar menika karawitan wonten wayangipun, wonten ketoprakipun, wonten wayang wong komplit mengko wong sewulan kok Kanjeng Sri. Apa ana kagungan sing kaya mangkono kuwi? Endi papan sing iso nyedhakake kaya ngono kuwi? Mestine pun wonten sinuwun Prabu. Wonten caket mriki kathah. Kene wae ana. Nggih. Radio Republik Indonesia menika komplit. Niku. Oh ngono ya. Mriginipun wonten suro. Tembung apa kuwi mau aku ora mudeng. Menika kabudayan. kabudayan menika pancen dipun uri-uri lan dipun lestariken. Ngoten niku. Gusik. Nggih. Adane wong yen kaladuk suka parisuka, iki mesti bakal susah penggali, aja dibacutake. Ngoten. Saiki ngrungokake punjuk atur si Haru Jejetan wis dhisik. Ngesaken dawuh. Nggih. Jejetan. Wis bisa mbok bacutake aturmu. Wis ajak kowe mangu-mangu ana apa to Jejetan? Kondo Sitrawaca. Nggih. Ewoya ing pambudi anggen kula matur sinuwun. Ora usah nganggo pekewuh. Yen pancen kowe menang belanjamu tak undak.
Nah, gampang kok aku iki. Sing matur sing tenan jejetan, jejetan. Nggih, kula ndherek. Sing matur kuwi sing gumathok, sing ati-ati, sing kira-kira gawe senenge Kanjeng Sinuwu. Aja ngaya wara. Nggih, menika sampun kula tata langkung rumiyin. Iya, mergo kowe kuwi agul-aguling aja pahit lho. Gage matura. Nggih, nggih. Selak ora sronto ingsun iki jare ngene iki sing marake abot iki malah gremengan iki piye to siam dhewe piye to malah gremengan dhewe iki kepiye to ndang matur nang Kanjeng Sinuwun kok nggih ngaten Sinuwun pancen dona nalika semanten kula sampun nyowanaken Joko Mercu bener supados nrenggalangi menapa ingkang dados pengangkahipun Adipati saking Granti nggih Bandar Sri menang nggih menang lah apa to pengestunipun ora usah nganggo muter-muter menang to nggih Joko Mercu sampun piye to mejahi si Adipati Bandar Subali bagus blayamu tau ndakke wah iki didung didung karena kakang mau doro jolali iji undak ke iya 300% oh hahaha iji 300% kasembadan angkini pun nyirep Bandar Subali iya seneng aku nangi ngemani pun sini pun saksampuni pun si Joko Mercu saged ngasoraken Bandar Subali lah piyambakipun madeg dados adipati ing Granti madeg senopati ora pati mengko janjane yo yen pancen dheweke menang wis ana krenteking penggal ingsun supaya kuwi tak jumenengke ning Granti ning ingsun sing bakal jumenengake nanging yen dheweke wis jumeneng dhisik kuwi jenenge ora bener kowe nggih ki mangsa. Terus piye? Ah. Malah sak menika nyuwun sewu. Adipati saking Granti inggih Joko Mercu. Menika sampun boten ngugemi sumpah lan prastyanipun dumateng panjenengan. Lire piye? Kondo sing cetone kan kersane 300% mau undanmu lho. Aja kaya ngono. Jare mau menang kok terus kaya ngono kuwi kepiye to? Sakmenika sampun balelo wonten ing Majapahit. Balelo mah Majapahit. Aryo Jetan. Nggih kula. Ora sida tak undhakake 300%. Waduh. Yes. Nanging apa kowe ora bisa ngendhakake tumindake Joko Mercu? Sampun kirang-kirang anggen kula budidaya. Nanging Joko Mercu menika anggadhahi daya ingkang linuwih. Sampun kula kroyok para prajurit ing Majapahit nanging boten kuwawa sinuwun. Dadi Joko Mercu kuwi manungsa ingkang pilih tanding sekti Mandraguna Prawira Jaring Palugon. Leres. Ya, ora apa-apa. Samengga Jawa tikangelan. Ketapno wadya bala sak cukupe, ingsun dhewe kambah cumangkah nandingi si Joko Mercu. Matur. Kedhap Kang Mas Prabu kula aturi lenggah rumiyin to. Ingkang sare. Pate Maudara. Ih. Dikilani dadaku. Mboten ngaten Kanjeng Sinuwun. Rumangsa diwatonake aku. Monggo. Apa dikira Bromar Tunjung kuwi ora bisa dadi pangayoman sak Majapahit. Ing atase Granti kuwi biyen nganti temeka saiki kok malah wani marang panguasa ing Granti. Tasih kathah agul-aguling praja Majapahit ingkang badhe ndepani praja ing Majapahit. Menawi panjenengan ngantos majeng ing palagan, menawi mimpang boten kondang, kalah menika dados isin-isin. Nanging nyatane di endi nyatane harus jejetan kuwi kurang apa? Maewu-ewu prajurit sing ana saandhap parentahe si harus taning parandene mundur ora entuk gawe. Nuwun sewu, Sinuwun Prabu. Kasuwun sare sawetawis. Iki. Mbok bilih kamontenan utawi kahanan kang menika mboten pari kedah panjenengan.
ingkang majeng tumuju wonten paprangan. Banjur sapa? Kula pitados. Bilih wonten ing praja Majapahit menika kathah sanget para prajurit punapa dene warga ingkang saged mboten kedah panjenengan sinuwun Prabu. Dadi kowe pitraya yen to isih ana prajurit-prajurit Majapahit sing cetak andelake kula pitados. Riki, monggo sareh rumiyin lenggah sumangga Kanjeng Sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Kasiramo Tirta mbunikang wayu setahun supados panjenengan ing mangkenipun sareh lan saras kawontenanipun pramila nyuwun lilah dalem kula badhe murba nom-noman niku. Ya. Heh, ya bagus. Kawula wonten dawuh Kanjeng. Ana ing pasewakan agung tanpa nganggo subasita kowe munggah sitinggil sapa jenengmu lan duwe karep apa iki saderengipun kula matur pangapunten kula kumelancang miyak anggenipun wonten pasewakan agung negari Majapahit manggun iki awit kula menika tiyang saking Karang Pradesan cedhak watu aduh marang ratu menawi kula lepat angin kula matur kula ngaturaken pangapunten Kanjeng. Ya temang kono sameneo tak aturke ana ngarsani Kanjeng Sinuwun. Nuwun sewu Kanjeng Sinuwun berupa tunjuk. Kakang Maudoro piye? Sajakipun menika lare saking dusun. Lah menika dados atur monggo kapurbo wonten menapa piyambakipun sowan ngabiyantoro. Ya. Sumene sawetara. Iki. Jejetan. Ayo, nggih, kula. Iki lakone bengi iki kowe. Lah. Kok iso nganti bisa ana wong sing mbengkanane dudu prajurit, dudu punggawa ing Majapahit kok iso delajikan. Nganti mlebu ing pendopo agung. Iki janjane andanmu sejaga. Anggonmu sejaga kuwi kepiye? Ayo, nggih. Parang matur, esrumun sampun kula rapeti bebarisan saking Majapahit. Jejetan, anggonmu mbriyawarake pranatan ing Majapahit kuwi ateges durung dikawruhi dening para kawula. Wong bisa kelakon mlebu ing sitinggil kuwi mestine yen arep sowan ing ngarsane ingsun kudu PP ana ing sak ngisoring mandira sinengker. PP ing tengah alun-alun ing sak ngisoring ringin sakembaran. Nang iki iki kok malah iso tekan kene iki anggonmu rumeksa karajan sepi. Upama ana apa-apa marang kawilujengan ingsun, kowe apa tanggung jawab? Nggih, nyuwun sewu. Padhe mangan padhe kula rampungi sinuwun. Kuwi gara-gara kowe kok. Kowe njogo ning jaba kuwi kowe takon njogo ning jaba kuwi malah melu sowan iki piye? Jaremu kon melu. Alah, kowe nyatane iki ana kanoman mlebu ning sik. Eh, Cah Nom. Kowe saka ngendi kowe? Kulo saking Karang Pradesan Gambir Sakedi, Kanjeng. Gambir sawit. Gambir Sakedi. Gambir Sakedi. Oh, alah, Gambir Sakedi. Nggih, leres, Gambir Sakedi. Lah kok kowe iso tranyak nyuk-nyuk nyataan tekan dopo kowe? Kowe mesti munggah nang godhong. Jejetan, jejetan. Aja disengeni. Alon-alon wae to. Kuku kuwi suara kaya ngono ya wedi to wong disepuh. Lancang. Kanoman mriku lancang. Oh, kula ingkang kadukanan dening sinuwun. Oh, ya wis kono rampung. Kuwi mono ora lancang nanging kowe lirwa marang kewajibanmu nganti ana pawongan sing bisa mlebu ana ing Praja Majapahit jejeg. Lah, udu kleruku to berarti. Aja-aja. Kowe kuwi dom sumur ping banyu to. Kowe trek sandi to, kowe wong granti ora. Ah, ngaku-ngaku gambir sawit. Estunipun pendopo menika gotang mboten wonten prajurit ingkang jejagi nggih kula mlebet mawon boten nah, ngerti paring dawuh kok. Lho, prajurit kuwi kepiye kok ora nek sing jaga ki mbok rego cicile keloro ki kepiye?
ngliwake dawuh kok Kanjeng Sinuwun kowe. Terus mriku badal dawuhipun tumenggung Harya Jejetan. Cukup. Cukup. Marah padha utur karepe dhewe. Tumindak Kang Mangkono aja dibaleni meneh. Mojo pahit kuwi prajurit kuwi cacahe maewu kok nganti ana wong mlebu ora ana sing ngerteni kepiye. Wis ora ndruk. Nggih, nyuwun sewu. Eh, nom-nom, Cak Bagus. Jenengmu sapa mau? Kula nami kula Joko Umbaran sinipun. Joko Umbaran. Arep apa suwane ngarsane ingsun? Tebih saking pertapan. Gambir saketi sampun dados krentek kula badhe suwita wonten ngersa panjenengan sin. Arep suwita ngarsane ingsun. Yen wis tak tampa suwitanmu kuwi iki arep apa? Arep apa? Pengen dadi prajurit? Pengen dadi punggawa negara supaya entuk belanja? Kula pengin ngawulaken pribadi kula kangge mulyanipun negari Majapahit sinuwun. Bagus. Yo, tak jaluk kuwi ora mung kandhek ing pangucap nanging lari tusing batin. Menika kapasang yogi Kanjeng Sinuwun. Joko Umbaran. Wonten dawuh. Kowe bakal tak tampa suwitamu nanging kowe yen bisa ngrampungi perkara. Jalaran ora ana. Ora ana critane bisa dadi prajurit utawa panggawa Majapahit tanpa nuduhake kabisan, tanpa duwe dharma bekti marang praja. Ngerti yo, Joko Umbaran, Majapahit saiki ana musuh sing mak dumunung ana ing Kadipaten Granti jenenge Joko Mercu. Upama kowe dinuteng ratu dadi tutane ratu ngraboso ing Granti, kowe saguh apa ora bocah Bagus? Pecah gesang kula kula pasrahaken dhateng panjenengan dalem. Bagus. Yo. Rasane ingsun iki mau ora iso diselaki. Yen to kowe sajake bakal kasembadan nelukake adipati anyar ing Granti. Mula kang saka kuwi Harya Jejetan, nggih kula. Kowe tak dawuhi nyepakake prajurit sak cukupe memanuki lakune si Joko Umbaran tumuju ing Kadipaten Granti. Sedaya dawuh panjenengan dalem badhe kula setahaken sinuwun. Joko Umbaran, kula wonten dawuh. Enggal tindakno dawuh ingsun. Mekaten nggih, terwaca dawuh panjenengan. Keparenga kula nyuwun pamit sinuwun. Ayo Di. Ayo Kang. Pamit sinuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati harus cetan. Kakang Maudara. Wonten pangendika ingkang kadhawuh Kanjeng Sinuwun. Ya. Mangu-manguning penggalih ingsun kaya-kaya wis kaberat jalaran ana utusan sing bagus cakrak. Tak kira bocah iki mengko sing bisa ngrampungi perkara. Samengko ayo tak derake Kembul Pujana Ndraweno Kakang. Monggo kula derekaken Kanjeng Sinuwun. Sinuwun Prabu. Inggih Kang Mas Prabu.